Bengi abung lho nang ngene tok sing kasep. Bengi mengkat. Lumpure mlaku to le. Enggak kok. Itu nyelot pol opo iki. Weh. Mlaku to lumpure mlaku. Gedhe ngono. Lone kaya ngono to le. Nang wes sok iki lono bisa kulone yo. Weh lah kae kena mumbul-mumbul kaya gedhi kok. Nah bengi abung lho nang ngene. Bunyi makan.